tim Jimat punya cerita. Inilah cerita nyata sepasang pengantin tuku omah kosong sing medeni. Cerita nyata sing dialami salah sijining penganten anyar. Sebut wae jenenge Lugita karo Nyamini. Pancen ing sawijining dina Nyamini karo Lugita sing mentas rabi kuwi golek omah sing bakal dinggoni mengko. Lumantar media sosial kedaden omah sing digoleki cocok kanggo dheweke. Ora gedhe banget ning ya cukup prasaja. Pungkasane Lugita karo Nyamini teka ing omah lan ndeleng kabeh kamar lan latar mburing omah. Wong loro kuwi padha rembukan karo sing duwe omah lan njaluk sawetara dina kanggo rembukan lan goleki omah liyane sadurunge mutusake tuku omah kuwi. Sawise 3 dina kepungkur, Lugita karo Nyamini wis setuju kanggo tuku omah. Akhire ana transaksi lan persetujuan antarane wong-wong mau. Sawise pindah menyang omah, pasangan nganten anyar iki ngresiki omah lan nata barang-barang kanthi gaya sing disenengi. Sawise ngresiki ruang tamu lan kamar turu, sing pungkasan yaiku kamar mandi sing ana sumur sing cukup gedhe lan jero. Lugita sing kebeneran ditelepon kanca kerjane masrahake tugas ngresiki kamar mandi karo bojone. Nyamini kuwi pancen sregep resik-resik. Saben pojok kamar mandi diresiki. Dumadakan keprungu swaraning banyu sumur mak gejebyok. Kawitane pancen ora nggatekake suarane. Mikir mbok menawa kuwi banyu sumur nanging suwe-suwe kok swara kuwi dadi luwih cetha. Banjur setiti ndelok sakjeroning sumur. Dumadakan ana banyu sumur ketok medeni ra karo-karuan. Dekne meh njerit nanging dheweke ora ngandani Lugita bojone lan nutupi kedadian kuwi. Sakwise bali saka njaba, Nyamini isih katon-katonen apa kuwi mau ning dheweke ora ngandani bojone. Banjur dheweke nerusake ngresiki kamar mandi. Banjur saking keseling awak dheweke kandha karo Lugita nek arep ngaso. Lan Lugita sing bakal nerusake ngresiki kamar mandi. Ing kamar mandi dilalah kok ana angin sumribit. Dadi pitakonan angin teko ngendi? Kamangka wektu kuwi dheweke ora nguripake kipas angin, malah ya ora buka jendela barang. Wiwitane dheweke ngira bisa gomong perasaane nalika iku. Sakwise kesel, dheweke banjur keturon. Sing sakjroning turu dekne ngimpi weruh wong wadon tuwa mlebu ing sumur lan buang awake dhewe utawa mati bunuh diri njegur sumur. Nanging dumadakan wong wadon tuwa kuwi metu saka sumur kanthi pasuryan utawa rerupan sing gegirisi lan nyusup menyang dheweke. Lugita mau dumadakan tangi saka turune. Ing swasana sepi, dheweke krungu grumbulan tumuju pawon.
banjur mlaku alon-alon kaya ora sadar diarahke menyang sumbering swara. Sakwise dirungokake kanthi teliti jebule swara mau tumuju ing kamar mandi. Kanthi kahanan kang tegang lan medeni, mripate alon-alon merambat ing sakjroning jeding. Sakwise ngrungokake kanthi serius jebul suarane saka jero sumur. Kawitane dheweke bakal ninggalake niat delok sumur kuwi merga kelingan bojone ning ngendi. Swara mau terus nggodha. Rasa penasaran Lugita iki nganti pungkasane kanthi kendel. Dheweke alon-alon nyawang ngisor sumur lan nalika mripate wis tekan lumahing banyu sumur, ora dinyono-nyono ana wong wadon tuwa sing raine gegirisi mencolot lan dumadakan. Dheweke saking kagete jerit nganti krungu bojone sing ngresiki pekarangan. Sing wadon enggal-enggal melayu sak bantere tumuju ing swaraning bojone sing lanang kuwi mau. Dheweke takon ana kedadian apa. Banjur dekne ngajak menyang kamar lan kanthi tenang takon apa wae kedadian sing dialami kok nganti jerit kaya mangkono. Banjur dheweke nyeritakne kabeh yen ana kedadian ning jero sumur, yaiku ana wong tuwa sing mati bunuh diri njegoro sumur. Banjur Lugita karo bojone mikir, jan-jane nek arep tuku omah kuwi kudu ngerti latar mburi lan alasane kanggo sing ngedol omah kuwi mau. Sakwise ana kedadian kuwi banjur Lugita ntlesik marang sing ngadol omah. Sejatine kok omah kuwi didol kenek apa? Mergo saking penasarane, dekne banjur omong-omong karo wong-wong ning warung. Nanging wektu kuwi dhewe ora ngandani wong sing dodol jajanan utawa kopi yen omah sing dituju saiki kuwi dadi duweke. Banjur bakul kopi kuwi ngomong mangkene. 10 taun kepungkur, omah kuwi dikuasani dening Mbah Putri sing urip dhewean. Nanging anak putune meh saben dina dolan. Nanging esuk iku omah katon dikunci saka njero. Bocah sing teka nggawa panganan banjur nyeluk ibune, nanging ora ana wangsulan saka njero kaya biasane. Wis wektu kanggo nilpun sawetara tanggane kanggo konfirmasi apa kedadenan. Merga kuwatir akhire anake wadon buru-buru mriksa njero lan jebule Mbah Putri mau ditemokake ing sumur kanthi raine cemlorot mudhun. Lah kabar iki geger desa kene lan sak kiwa tengene. Pungkasane omah kosong nganti pirang-pirang taun. Biyen ana sing pengin nuku nanging ora sida mergo alasan sing ora dingerteni. Lan krungu-krungu jarene omah kuwi wis dituku wong sing bar lagi mantenan anyar ngono lho. Krungu critane sing duwe warung, Lugita mau akhire pamit lan menehi keterangan marang bojone. Lan jebul omah sing lagi wae dituku kuwi ndelikake kasusahan lan kedadian tragis. Pungkasaning cerita, merga saking wedine Lugita karo Nyamini banjur ngedol maneh omah kuwi sakwise dinggone 6 sasi. Mbuh kepiye bacute cerita iki sakwise dituku wong liya meneh omah kosong kuwi mau. Muga-muga wae aku lan jimatres-jimatres kabeh tansah pikantuk pangayoning Gusti lan bagya mulya sehat bagas waras. Salam jimatres, salam satu misteri. Au.